Once again. Ano? Kung rekaw ang kalmuni ko. Dayo ro, ano? Makain to sa ember, yego ye. Eh, mas balik na pipindo iki ko. Terumbaya. Ha, oh, cara gede-gede jos ya? Iya. Katanya gede-gede ya, malah cilik. Ya Allah. Kamu mau gue rono? Iya. Cek, ono cepet-cepet. Iya, ini teko ini malah lo. Tunggu. Karena begini malah balik dia. Nganggu kamera aku shooting ya. Handycam? Iya. Ini? Gede ku. Iya. Tuh saember nih, tak saember. Gur sak mene gone. Berarti kok mang kulon bareng iki kok? Enggak ah, buat banyu. Tak cilik-cilik kemana. Bagi nak abit ya cocok. Eh? Nak abit sing nang kali ya cocok. Lucu. Lucu. Oh, oh. Lucu. Oh. Hele. Hele. Kepekan itu tak mungkin disek. Kebalik nih. Baju nak kena gabuk hijau dengan ini. Iya. Gabuk apa? Kamu pok cabe. Eh. Iku coba kayak ngono kok. Panas. Musuhnya enak. Ya. Juga. Tutup konuk mang piyeng keratan. Aja wong iki sing tutup ndi-ndi ye. Aku gak ora denger wong nyekel. Iku. Dene lah, Bos. Iku. Heeh, iya. Tutup-tutup. Angger gelem nurut kali semuka ya iwak-iwak akeh, luar kono gede. Eh, iku menah ngisor. Mari kan ngisor sapi kuwi nah. Ora oleh diobat, Mas. Ora diobat ya? Apik lah nek ngono. Wong iwake ditanduri. Toko iwak lene. Arek dijaren perang ditet. Nek ditet sira apa kuwi? Kelas sing gede. Tet kan kelengerkan terus urip nah. Heh? Kelengumpama ora dicikok kelengerkan urip nah.